Gas. Lek. Gas, layangane layang pengung. Matane. Lek. Buruk. Gas. Iki dilanjut tas terbang layang gapangan ceper. Kaku pol. Yo. Aman das lho kulit. Aku lek bak kecelokan das kok. Kok pagah to, Pak Man? Bela layangane kaya apa ini kaku ne wesi kok. Kok blas ra gelem munggah blas. Umpere layang sapa iki? Layang cotek. Wes mau tumbang, mengenaskan. Ceklek. Ora. Hei, Pak Man. Kurang tarikan, yo. Medun wae, delon wae. Orang mungkin orang kelas sawangan mau apa tu kalau ngono kok isok, batu kelas sawangan aye. Angin ngalor. Dah aku ngalor macam ngetan malahan. Kasih gila. Satu-satu yang ni kok angel menilai yang piye. Eh dang sampai nong, kau ingat tak setinggi genten? Tak setinggi genten. Nek wes ora, nek wes angkat tangan. Layangan kok settingan kok angel ya Ram. Tenan doyan ti paman. Nyuma sawangan. Oh iya ganti cilik. Iki layangan iki layangan spek balap iki. Iki pemen nek mumbul iki paling anu paman iki. Angine pas angin yang dhuwur paman. Yo. Ayo kau buat rana layangan ni. Layang mudit. Kulak nang kau ucol nak mana? Masa uber. Marane merah putih loh, anu Pak Man, sawangane mereng. Thank you.
Sumpah abot lu layangan abot lu kok kayak fiber barang dadakan. Kayak arah tindak nih. Podo ae unjep. Wes guys. Wes layangane wes. Susah dikendalikan. Salah. Salah tas e. Wes wes anu prong. Wes tambahane sawangan. Eh. Sawangan opo neh kok iso tambah sawangan iki? Nek wes angkat tangan jajal tak setele. Iki guys kaya layang aku. Iki info cuaca hari ini ki angine ki ngalor guys iki. Biasane ngulon rono. Gitu terus iki malah ngalor, ngalor rono parane. Mantap. Kaya apa niki? Sawangane kurang gede jenenge tambahi kae. Kaboten jenenge layangane lho wis abot kok matete tobat tambahi ae. Beuh ceklekne opo kae. Sawangane aneh-aneh masa ngomong. Angger layangan ku aku nek rampok. Tadi ngalah kemarin bos. Ya sikit terakhir. Nggih kok nek sik pangganu. Tak settinge Pak Man. Dero, kentai tak anu ne. Terakhir satu ngiga sih. Kita kok layangan kok uang kita kena mumbul kan. Gerak tegre ya Pak Man. Mune Pak No lepo enak kae bulan-bulane ning sawange. Mune Pak No di sawang po enak bulan-bulane. Lah iya, kuwi beh kaya ngono kabote kok. Nang gedhe penting ora ndodok-ndodok nemen Pak kuat kaya ngono aku kae. Ceklek nah layang aku tak sambung nah kok mau. Yo. Yo. Ya guys. Tambahi sawangan kau wedi. Sik anu jongkene ganti Pak Man iki. Yo. Wes, atasane wes.